Elisa dari sana ketemu Mas Lidik. Coba sampean menyapa saya. Sampean dari sana, Dari sono. Ya. Coba ketemu dengan kita. Ayo coba. Halo Mas Lidik. Halo Mas Kritik. Halo, Cik Orisa. Elisa. Elisa. Orisa dewe Orisa. Sorak bersabda. Mbak Orisa sini. Ya. Coba ketemu sama Pak Eko. Ya. Halo Pak Eko. Halo. Belum ini dulu. Belum. Halo Pak Eko. Oke, halo. Halo. Kowe iki kirek tuwa rono sih lho. Rono sih. Dokter Almalok tua. Ayo kamu. Halo Pak Eko. Halo Pak Eko. Halo. 17 Agustus tahun 45. Itulah hari kemerdekaan kita. Hari merdeka bersama bangsa. Hari Indonesia. Merdeka. Hari merdeka kita. Selama hari masih kita berada. Kita tetap Merdeka. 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 Coba Mas Rudu, sampai dari sana sebagai pahlawan yang tanpa tanda jasa. Merdeka. Musik. Ini Mbak Elsa. Coba. Ya. Halo Pak Kritik. Halo Pak Keludu kok. Ayo Belisa. Halo Pak Dudu. maju pelan-pelan. Ya. Telah gugur pahlawanmu. Ya. Lagu nasional. Tumbas kembang bure 5.000 Mas. Sama nyekar. Oh iso. Iki lho enek Mbak Elisa ditajake. Panjenengan iki multi talent sembah iso. Aku sudah lama gak ketemu kamu. Ini kabarmu, Sa? Apik-apik wae. Panjenengan pripun? Saya. Hebat. Anu suwi ra betul lho karo sampean aku ya. Lake, aku yo wis suwi banget dadine kapan kangen sanget karo Mas Kilutuk. Matur sembah nuwun ingkang kathah ketur Bapak Juara ingkang sampun nimbali. Kalem. Tadi sastramu itu biar tertata. Matur wi mau piye? Matur sembah nuwun ingkang kathah ketur Bapak Juwari. Kature ra apa-apa, matur sempak nuwun apa. Lan menika kula ngaturaken sugeng Polokromo. Polomu mocrok. Polokromo kok polo. Kagem Oh hidup baru nek rasane ndak Polokromo. Nek kuwi Polokromo terus bungu rasih gak ki ono. ya selomot pokoknya buat Mas Kayang. Sampun ketepu gantil-gantiling ati. Kantul. Lah kantule Pak Katur. Neset tok. Jawa tuange lho ke gantiling apa? Gantilane ngati. Aja mbok salahke. Omong sing jelas lho, Sa. Kabeh kuwi duwe kas titi wanci dhewe-dhewe. Siji desa mawacara, Nek negara mawacara. roto-roto. Enggel kanan. Siji desa mawacara, negara mawacara gending aku ning pantet apa sa? Desa Coro. Negara Towo-toto. Cul ceremenje. Dewe. Dewe jelas tapi ya belajar. Wis sinau basa Jawa ki angel nek kowe pancen pinter Jawa jajal aku jawaben.
Lho, kok jawaban gundulmu iki? Aku takon kok jawab. Aku takon nek jawab lho Pak. Oh ya aku takon kowe jawab. Pitakonanku. Iya. Aku arep takon nunu i artine opo? Nuna opo nunu opo? Nunumu. Aku aja nesu to. Lah ya gak jelas sik. Sabar tenang dulu. Ngene iki lho. Cangkem ki nek kekambane ngene iki. Ayo apa? Ora tahu aku. Jajal tak jawab. Nuna opo nunu opo? Nunu kuwi ngene. Apa? Mlaku kalem-kalem. Oh. Dadi nunu. Oh gitu. Mlaku gliak-gliak kuwi sing sadarane wong Jawa nunu. Jane gliak-gliak apa nunu? Ya gliak-gliak ya nunu. Oh. Lek wong mlaku nunu kuwi wong loro. Lek wong sitok ki nunak. Oh. Padha karo jajan onde. Kuwi berarti jajane loro. Oh iya. Lek siji onde. Nek separo. Oh iso ya ngono. Ote. Ote iki nek jajane loro. Lek sitok kuwi ote. Nek separo padha karo alun. Kuwi loro. Lek sitok kuwi alun. Nek separo Ngono lho. karo tenguk. Tenguk ki nek wong loro. Nek siji Tenguk. nek separo Teng. Lah, teng kuwi mau ketemu nunu. Nek iki mau jajanan mau ono macam-macam onde ya kan. Nek sing jajanan saking akeh kenapa jenenge tetek bengek? Tetek bengek. Apa tetek bengek? Tetek bengek kuwi dulure tetek melek. Tetek opo bengek opo? ngene lho. Tetek bengek kuwi maneka warna jajanan sing dadi siji. Ngono lho. Wandene ora iso disebutke siji-siji ning akeh ning nggon kono kuwi sapanunggalane jajan werna-werna numpuk. Tetek bengek kuwi jajan akeh nglumpuk dadi siji. Lah lek jajan nglumpuk dadi siji, kabeh mbok icipi, kuwi dadine tetek nelek. Oh, ayo Ngapunten Mas. Iya. Pancen Mbak Elisa, pengaruh kok pancen nggih sae. Gak ketoprak. Ngomongane ngene kok lah yo. Wis tak apik, ketoprak mesti apik. Ora ketoprak dadi opo, Mas? Dadene Lakone apa juga? lakone sing gampang ya. Anu sakurian nek kowe praune sik piye? Laut wis tak gelem ning laut lho. Ketoprak. Si Tanjung lho. Nutuk kasare ya, Mas? Si Tanjung apik dadi bojomu. Maksudnya Sama di situ pakso. Situ pakso, si Tanjung, Sampean. aku tak dadi sing nanggap. rupaku kok barengan preno ya. Lho. Ya sampean dadi kancane si Tanjung. Iya. Aku dadi abdine. Oh iya, dadal omongan iki. Anu, apa? Sudah. Apa pengen ndelok ketoprak Gak apik? meragukan to. Gak, iki mesti apik ketoprak. Iki bosone apik. Iki soalnya kok Yogya lho. Lah, wis Kuliahe ning kono, ning asline luar kula ngono lho. Sulawesi jajal ketoprak kaya ngopo. Sa, jom isin-isin lho. Jajal banget. Omongmu kapan? Lah kok 5 menit Loh, aku ki saking senenge. Yundang dialog. Kok paling apa mau? Mochi. Diajeng. Kakang Mas Sido pakso ge ganti laning atiku. Beset ta. Apa nek ganti laning atik ya apa-apa. Ya kudu memaklumi lah ngono lho. Wong dening papan kene pun kakang sejatine kangen banget marang kowe Dajeng. Menika kadosipun sami kalian ingkang kula raosaken. Kula sedados garwa panjenengan, kula inggih sanget kapang-kapang. Itulah tadi deklamasi dari SDN 1. Pose. Kaya malah kaya wong deklamasi. Itu ngasine beda kok iso. Dajeng. Inggih Kakang Mas. Terus aku marang kowe sumberane. Kok papan kene sliramu nyuwun bebono opo wae bakal tak tinangan. Apa ndak nesu iki, Mas?
nesu niki kecape sing ko alus e. Oh. Alus e. Sabar to Mas, kalau ndang nesu terus ndang gabus-gabus lho ta. Ora. Bebas iki apa? Nek nesu terus saya gayeng ngono ta. Iki jane runtuh ya apa to jane. Loro. Emberku kumat iki. Tok. Kene iki dialog sih. Mbok tutuk stung sendu banget. Mari Gajeng. Tresno panjenengan sundul napa wau? Sundul babalan. Iki boyeding. Terus aku marang kowe sundulan. Nggih Kakang Mas, kula nggih semanten ugi. Sing neksenan lintang rembulan kang jumudel ana ing wengi iki. Nuduhake gedene rasa tresnaku marang kowe Dajeng. Apa ya sak banjure atimu sing mbok rasakne ya padha karo penggalihku. Nggih menika atos kula menika. Sami Ati iki ati nyampuk atos iki lho. oso datos Penggalih. Tenggali. Nah. Tenggaliku yo remen seneng tresno karo sliraimu. Sliraimu. Karo sliraimu. Nek aku sliraimu nek iki slira. Gajeng. Nanging sejatine bab kang wigati Sejati napa? sing kudu ndak takokke marang kowe Dajeng. Panjenengan ajeng kaliyan menapa Kakang Mas? Sawisipun Kakang kautus dening Prabu Adipati Sladikrama upadyanane Mas Plung Plenggung Golo Tulunggulung ing Kepalanata keprungu palato sing dak tampa ora nyenengake ning penggalihku Dajeng. Menapa menika Kakang? Pawartos ingkang wonten sekecok komplek napa? Apa iya kabeh kandhaning para prajurit wirecok kok apa ya bener kabeh kandhaning para prajurit yen mangerteni dur kowe Jenanjung Kakang Mas. kaya mirap Nyapa to, Mas? kowe nyapa piye to jenengan Mangaku sing disalahke jare ngentek. lah wong toprak wis arepe grafike naike lah kok kene taktok iki lho Lah kuwi kok apa? sik ngenteni kene yen wis konflik lagi Lah kok mau ngiringi awakmu? tapi kok tok rene Iki lho pakune modon iki lho. Iki serius, Mas. Aku ndak guyon-guyon tenan, asli. Sampeyan langsung dapukane kono ben dadi ben gelis. Ngentek sini sidak. Nah, Wong aku pemain ketoprak lho. toprak buyar. Rakro aku dari ro ketoprak. Ya, rol toprak apa ndi Iki mambengi wis dingke ora ya sede lah. Serius lagi. suwono Pak Dajeng Wonten dewa Kakang Mas. papan kene aku banget mati ketoke perlu digawane nggone Pak Purnomo Ayo timbang mang yo. Lamang piye tak kira serius lah kok malah mlebune nang gone. Ya. Iki serius kok. Ya, asli. Sinanjung. Sinanjung ditakoni kok mentu iki. Kan iki pendalaman materi. Oh. Apa materi? Dos pundi Kakang Mas panjenengan boten tercul. Iki ndasku diajeng. Kondas mundi piye kok? Kados pundi Kakang Mas panjenengan boten bertodos kalian kula. Bercodos. Ing papan kene sakabeh kandhamu sejatine aku percaya diajeng Sinanjung. Nanging wondene kabeh
para prajurit wis mangerteni njur kowe cetaketan sinisihan andum katresnan marang Gusti Prabu Sresna. Terus pundi Gagang Mas kula menika namung panjenengan Oh, iya, Miko. setunggal siji-sijine ingkang dados gantil-gantile ngadi kula. Kantil iki opo? Aku kok kok nek tulung kantil-kantul terus kantul. Susah. Kamu aja Wonten sanes-sanesipun. anu bahasamu sing kantil-kantil dilangi ya. Nggih. Aku iso mak blinding ngono. Saya sing tanggung jawab iki sampeyan sing dapur ning nang sampeyan kok ndak malam. Biyong, Biyong lho wis dadi biyong takoni. biyong tulung ana aku kae ki doromu ora berjodos karo aku. Tulung antanono nek aku ki mung tresno siji-sijine mung karo doromu sak orang tok. Doro sakmene terus piye sak piro? Jak Terangno biyong. Jelas kudu ngedeni. Jelasno kan si cereto-cerewoco. Pun gantil. Jelasno nek aku tresnone mung karo kuwi tok. Tulung. Ditanjung Gusti Mate. ing papan kene aja digawe gegojekan. Wong dene dak rewangi tok nyawa, toh pati golek tumbale praja emas telung plengkuk gumbala telung gelung. Yo kene nganti kuwi ono kedaden lewat kene kaya nyuren pasuryanku. Banjur wirang apa sing dak tono kowe? Kenapa tenane nyoreng praupanmu? Boten ajeng mencoreng no mobile. Kowe sing cangkem iki lho. Wis tok nek. Bukaen dodokmu. Terus Selasa melu-melu. Terbuka. menika wonten atos kula namung panjenengan onten tulisane iki deloken to. Saido pakse niki. Lantis. Masa saya itu peksi. Kalau saya coba bisu. Gimana? Boten dawuh Gusti Mate. Apa sakwise aku jumeneng dadi patih ing kadipaten banjur utus kowe ndak utus ngawat-ngawati Bendara Putri. Maka Yo kira-kira gini kula ngawat-ngawati Gusti Putri menika mboten tidak saya Gusti Mate serati kula. Menika ngawet-ngaweti kula terus. Kula kulino ngawat-ngawat. Ing papan kene nganti banjur kecolongan Bendara Putri itu tidak setting. Boten ingkang kecolongan Gusti Putri menika mboten tidak seteng kalian. Aja goro. Kula mboten kula blokon. Aja goro. Kedadian apa sing ana ing Taman Putri? Boten kedadian menapa Gusti Aja goro. Apa ngoten iki? Sik. Le, dramu lah mbok tabur le. Engko. Ngantem karo dadah. Wis tak ijoli jamalun iku malah. Kula sampun matur blokon dumateng panjenengan Gusti Mate. Ing papan kene ra ana liya kejaba Bendaramu Putri Sitanjung ana kowe Biyong Gotri. Kula menika dados saksi wonten ing dalam kematian Gusti Mate. Bendaramu tumindak setting. Boten. Tumindak setting. Aja karo. Wong dene dados awet-awet yo kene kowe. Karo. Ora kaya. Kula ate. Hei, ora ate. Sampe yo rai kula kok. Aku masku lho. Kan ini harta cilik. Masih tanggung so. Menika leres ingkang dipun aturaken kalian piyambak menika leres kami. Sampun tega menjegal Gusti Putri menika tresno sanget dumateng panjenengan. Sik. Dalangan bukok lagi. Golek gaman. Golek gaman. Oh, lah takon bukok ini tak pijeti kaya. Gamane ning ndi? Dengan sahabat Gusti Putri. Tega men. Dawuh nggih gamanku dhewe. Wong dene aku duwe tega marang garwaku
nanging sak banjure garwake tega marang aku. Ing papan kene ora ana tegese si Tanjung. Iki. Aku sih raine. Aji kok pecah lho, plaka pancuri dadak. Di, pecah di. Ya sik, Mas. Ya nanti kowe ora gelem kondo bloko. Pusakane pun kakak bakal tak tamake marang sarang gening badan Tanjung. Dados pati kula ingkang panjenengan ajeng. Ajengi daku lho. Panjenengan ajeng nyuwun pati kula ingkang Ya panjenengan. nanti kowe ora gelem kondo bloko. Aku ora bakal dikirakan kowe sing Tanjung. Sepisah maneh ndak iman ayu ya janjian. Kowe itu minta sedih lho, Bro. Boten. Pindah. Kowe itu minta sedih. Kowe minta sedih. Sabar, oh. Si Tanjung. Yo kini kowe nyedak ana sakjroning kantil-kantilku. Wis serius ya Sugi. Oh sik iki atiku ki yo tresno karo bojone kok. Tidak kantil-kantil. Lah nyap arepmu kok neh ta. Ora kok neh. Kameja ono kula kanthi sarana kantil-kantil. Kanthi sarana menika nanging menawi mangke ludiro ingkang medal saking anu kula mengke beta Ane, lu dirasa anu lek metu tumbasno sing bersayap. ludiro ingkang medal menika arung badan kula menika arung beratine aku ora tumindak sedeng nanging menawi ludiro ingkang medal menika apik banget ames mambu bacet berarti kula tumindak sedeng deal apa ora Deal. Wis. Si Tanjung, Dek sejatine aku tresno marang kowe nanging kedadian sing kaya mangkini kaya bakal ora bisa menehi pangapura marang kowe. Si Tanjung, ing kono aku ah. Banyol. Hah? Banyol. Banyak ketemu di botol Ora pak minta iso. Masa enek patih kok katane picek yo. Ya cukup. Kowe kondoe lu dinamu anggo damis. Ateges kowe ora tumindak sedeng. Lah aku sampe sesek. apa sih sedeng apa sedeng Yen lu dinamu anggo damis, ateges kowe tumindak sedeng. Ayo. Sak banjure yen lu dinamu anggo arum, ateges kowe ora tumindak sedeng. Iku lho kok selesai. Tanjung. Ing papan kini sineksenan bulan langit. Wondene aku kelangan kowe ora bakal aku lirake sejak nangit tinimbang kowe nyebut-nyebuti mripat ning papan kini waspadano luwih becik kowe sumike. Yo gini mbok tangisi kedadian kaya mangkini. Tega. Aja kowe kondo tega marang aku nanging kowe kondo tega marang Bendara Putri. Kulo sampun matur dumateng panjenengan Gusti Putri menika boten tumindak lokan nanging menapa tetep panjenengan percaya. Kabeh tetep luput. Nyatane karo aku tumindak sedeng. Kowe aja nangis. Ayo pikir. Iya ya. Oh iya. Iya ya. Karo aku tumekane pati ning papan iki. Sak mongso-mongso Katok musuh kedai metu.
Rutirane nggondo rum utawa nggondoani. Iya. Ateges garwa aku ora tindak sithik. Wondene titip sauto. Dajeng si Tanjung. Nonton dawuh. Bakal tak bukteki sakabehing kandhamu. Yen nalika semana kuwi kandha ilu dinambung anggondowangi kowe ora tindak sithik. Coba piye? Ya jeneng Tanjung. Waduh. Belum. Si Tanjung. Ya jeneng Tanjung. Iki yo wis dikras. Tutup ya, tutup aku ya tutup Dajeng Tanjung. serius ya. Yo kene kowe tekan numpak. Koyo aku ora kuat jonggolo sing tak toke sapa mitraku. Diajeng si Tanjung. Pripun Gusti Pate? Diajeng Tanjung. Kandhane nutil karo kados pundi Gusti Pate. Dina iki aku klathuk mateni karo aku dhewe Sri Tanjung. Mang Prasto, Mang. Kalau sama matur di batang penjara naik Gusti Putri menika mboten. Sawetara ayu dirukti bebarengan nyuwun penghargaan marang Gusti Prabu Sadika. Mboten saged. Panjenengan sampun percaya bendera putih kang saged kula tresnani. Banjur sibuk kampanye kepiye? Utang kita duit utang bondo sane penjen sampun percaya Gusti Putri kang saged kula tresnani. Saged mboten saged utang mati saking tangan kula. Aku mau kenusur benderamu Putri. Slow. Kita ini sama. Gede. Yung ban. Gede ya. Enak. Sutradara. Apa? Sing damel lakon niki wau mboten wonten liya kejaba wong panjenengan. Bentur kekalih menika bentur kang sangat kula tresnani. Menawi penyambeten gawe cerita kaya ngene ora bakal kedaden kaya mangke. Nyapa kok elok-elok nih? Ketok. Loh, iya kok. Kok karemu piye? Jajal. Karemu piye saiki? Ya wis ora apa-apa. Malang kagak. Sing gawe cerita niki jenengan. Aku ngikuti alur ceritane. Alur cerita lek selama jenengan kan saged jan iku gawe beda cerita ora kaya ngene dadine. Kakakmu terus piye? Sarane pendoro kula kekalih menika sampun tuku kalih mati. Terus penjenengan mati saking Aku kok ketut-ketut nih. Aku mati. model wis golek gratisan. Iya jadi geret terus golek kok padane apa kok geret? Lah kok mati kok golek nggon sing penak. Aku
dulu ya San. Ngawur Maksa kok. Sesuk-sesuk rek cerita do ngono. ora ngono lho, sampeyan mati mbok nggon sing jembak. Ngapa kuwi? Lah ning ngarepku aku sengak. Wah, jan, dalam abri paling sakit. Cek to. Kuwi barang ditumpangi. Iya, Ka iso-iso. setetek aku lek wis tetek ya kelingan kudu mulai aku. Enggak, Tambahke apa Mas? niki sing Ben Elsa niku pas kali karaktere. Wis, Pak.